Dong apa derene iki? Ora apa-apa, Mbak Eka. Dalem, Yong. Ya iki jatahmu 50. Ya iki kene. Terima kasih. Ayo Mbak anu Niken iki. Itu jatah ini 50 ini. Nah, ayo. Terima kasih. Suci, kene bagian-bagian. Ayo. Dita. Ayo kene. Oke. Mas Gareng. Apa? Ayo. Layange diwaca niki, layange diwaca. Iki enek bagian. Tolong dijelaskan lagi. Ora apa sindenmu iki buta huruf to? Bawane wiwit saka Mbak Eka Prihatiningsih. Nduk Eka, Dalem, Byong. Piye kabarmu? Pangestunipun baik-baik saja. Panjenengan pripun? Sehat. Ya lho golek ini kan iki lho. Oh, Mbak Niken. Iya, Dek. Halo, lho. Oh, gede aku kok. Sik ta. Kok iso Dhuwur gede? aku kok. Mang jelasne ta, Byong? Coba jejer. Kula kalih Niken anu, jejer. Ah. Dhuwur aku kok. Iya. Kowe arep Sik to Ken, nek menurutmu ngono kok iso kowe nyeluk aku Dek, ya aku iki kelas piro? TK ada. Ngawur. Aku lagi daftar PAUD sesuk. Lah kok wis tates omongane? Kok bangetan lah yo mulane cerdas. Kowe jejer Eka ngene kaya nggo termos. E. Nek aku karo Niken kaya nggo tremos. Lah nek Niken jejer jenengan, ayo Ken coba. Coba jejer Ken. Lah dalah wis. Niken Nah, kaya arep nyuntekke mbae. Ya bener aja nih. Ki sesuk arep tak terke suntik. Ben sehat, Pak De. Check Nggih. up itu penting. Ora ngopo. Wong apa-apa ora beneran. Ora iso. Kabeh kok elek rumah sakit. Aku wis gawe nesu dalane, gawe nesu sindene. Gandeng iki wis kelakon sowan rene, yo padha alam-alaman lek-lekan ana dalem kene. Nggih, yo tak derekke. Aku sadurunge nyuwun lagon sing warna-warna aku tak ngaturi Mas Gareng sik ben pinarak ana kiwa kothak. Malik pelok aku nyuwun Mas Gareng dipethuk nganggo mikat manuk, ya ta? Engko dikibarke terus dijaipongke. Monggo tak derekke. Monggo digarap, Co. Monggo, yo. Alhamdulillah wis icip-icip Mas Gareng beksa. Ning aku yo ngelingke lho Mas Gareng, ngisor iki kali, hati-hati. Aja gojek lho. Ora gojek tenan, mbok yakin pun. Piye, tenan iku. Aku ora iso nglangi lho. Panjenengan nek ora iso renang niku gampang, nek wedi kelem niku gampang. Ngopo? Engko nek nyemplung kali pun mang meneng mawon. Wis to, meneng engko sak jam engko suwe-suwe ngambang dhewe. Kowe ora kowe modar. Ya ora, nek ora iso ambekan. Nek ngene lho, apapun yang terjadi kita profesional, apapun harus kita lakukan. Nggih, aku nek ngene iki dadi kelingan nalika ning Jombang biyen. Piye, Mas? Sampean kelingan apa ora? Nggih. Ya ning dhuwur kali ngene iki ta. Heeh. Nggih ta. Lah wancine sinoman arep ngladekke daharan kepleset nyemplung kali. Kerupuk ki sak bal iso keli tekan. Dadi ya yogane ora mangan sisan. Nggih. Nek ya alhamdulillah iki betek-beteke Mas Riki sak keluarga niku kepengin gawe senenge wong akeh lan mung kepengin didongake wong akeh. Paling sampean niku jaluki Sherlock kowe angel mung kei alamat li goleki mumet. Lah ning apa to? Goleki Desa Duyung, Kecamatan Gereh iki. Gereh. Kowe iki ora ngerti sejarah. Sejarah piye to? Biyen iki kene iki iwake iwak duyung karo penduduk kene digawe gereh. Ngalah, mosok iya? Lho kira-kira kuwi. Kene iki guyung ora duyung. Oh, guyung to. Guyung. Kene iki alhamdulillah saged sowan mriki. Tomo kangen dangu mboten sowan teng tlatah Ngawi. Saestu. Wah, jan ngopo lali apa piye niki kula ya disusul kalih pepunden kula Pak Mas Gareng. Sapa? Demangi Jambangan. Nggih. Nggih, Pak Demang Jambangan. Iki ya suwe ora tau ketemu. Nggih, matur nuwun. Wis kesra nunggoni. Nggih. Nggih, kalian kula notok lawang dumateng Pak Lurah Ikan. Pak Lurah kok ikan? Pak Lurah Mino. Mino ki yen Jawa yen Indonesia ikan. Oh iya ya, iwak iki Mino ya. Heeh. Nggih. Lah nek enek jeneng asmane Samino berarti sak ikan. Sak ikan. Kok sak ikan. Terus nggih niki kula nuwun Pak Lurah, Pak Kades, kula nderek pados rejeki wonten mriki. Nggih, merga nek ora ana idi palilah saka Pak Kades mokal awake dhewe iso sowan rene. Nggih niki ditimbali Pak Edi Purnomo. Wah, nggih. Guyung ki nyenengke yen di anu nyenengkene apa? Yen di kei tontonan iki kok nonton wayang pinarak lenggah iki ya ning kene iki. Lah nggih. Pirsanono kuwi Mas. Mang pirsani sing ning pager-pager kuwi lho Mas. Kuwi lho tengen. Lah, kuwi kaya ndelok boyo. Ha iya. Mas Gareng kok diucali apa ora dikek dipangan ya. Boyo nggone ning dhuwur. Aku nggih, ah wong piyayi semene akeh gek piyayi budaya kabeh. Mesake iki kae lho, piyayi loro izin-izin apa, Pak? Iya. Ya izin panjenengan kuwi kok ya. Nggih. Nggih, arep ndongake apa romantene Mas Gareng? Ngeten niki kula cekak aos mawon. Niki wujude napa? Ngunduh mantu. Lah jenengan ngerti tegese ngunduh. Apakah arti dari ngunduh? Niki cara bodhon leh kula nerjemahke. Per suku kata apa per huruf? Per suku kata. Ngunduh, ngu. Ngono ngundang tangga teparo handetolan keluarga. Nggih. Terus doh. Doh kuwi saka tembung duduhke. Iki lho mantuku. Dadi upama Mbak Nata ki sare ana dalem kene tangga-tangga wis ora enek sing curiga kuwi sapa? Ngerti mergo kuwi mantune. Nah, lah gandeng niki manten anyar Mas Riki kali Mbak Nata nggih ajeng kula sangoni miturut agama kula lan miturut hukum pengalaman panjenengan. Nah, rumah tangga kula. Nggih, sangune apa Mas Gareng? Niki sakniki lak pun keluarga. Nggih. Jadi niki sinten mawon sing pun gadah keluarga kudu ngerti tegese keluarga. Apakah arti dari keluarga? Ke niku keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Dadi rekoso ya dilakoni bareng kok ngunduh kabecikane ya babarengan. Leres. Terus lupakan egoisme masing-masing. Ora entuk menang-menangan. Niku sing baku. Terus ga ar. Oh, ar. Arahnya harus selalu hal-hal yang positif. Leres. Terus ga iki gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Kondisi keluarga kono aja nganti gegeden piak kurang cagak. Bakale keluarga ambro. Leres. Dene rumah tangga. Rumah tangga karepe pripun? Ru itu ruang untuk beribadah. Ruang untuk beribadah mergo wiwit ijab nganti dadi manten. Nggih. Niku wis ibadah. Mah niku maha besar nilai ibadahnya. Nggih. Terus Nah, Rumah tanggung jawabnya dunia sampai akhirat. Leres. Terus Garislah yang lurus menuju keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Kula yang Amin. ngandani iso. Nek nglakoni? Ora iso. Ning ora apa-apa, sakwise ngono panjenengan ya wis entuk pahala. Ya, Gitu. amin, amin. Mergo panjenengan wis ngelingke. Mula saiki ora ana tembung kok nuturi iki ora ana. Nggih. Ora ana, yang ada itu saling mengingatkan. Mergo sing jeneng apes murka lali luput kuwi ora mung dununge ning ora mung ning cah enom wae. Nggih, tur kula Nggih, ta? omong ngeten niku nggih ora mung teori tok, iso kula praktekke bahwa alhamdulillah kula sampun 30 tahun lebih berumah tangga. Alhamdulillah. Ora ana critane gareng selingkuh, gareng duwe demenan. Kowe tau krungu? Ora eneng saking tertipe. Ora ya saking primpene kuwi ya. Ya ora ya. Mafia le. Iya. Wong Nggih. Ning pripun Mas Gareng? Niki kula ajeng nerjemake guyung, Mas. Nah iki ayo saiki panggonane genti. Guyung kuwi per huruf apa per suku kata? Per huruf. Per huruf. Ayo. Guyung G. Gayeng regeng anggonipun Pak Edi dalah Bu Atin ingkang kagungan kersa. Nah, terus U. Ujubipun ngunduh mantu. Terus Y. Yen sing kakung asmane Mas Rizky, Riki. Riki sing putri Mbak Nata. Nggih, terus U. Iki undangan lan para tamu dihibur hiburan wayang kulit. Terus G. N. O N. Arep blusukke wong iki. Iya, bake kelingan. Wong N. Dalang kok buta huruf. N apa N? N naminipun dalang Ki Bayu Aji. Terus terakhir G. Gareng Semarang inggih dipun undang. Nah, Jadi kuwi paket komplit kuwi karo aku. Iya. Kowe ora sida, aku ora sida, aku ora sida, kowe sida. Iya. Ya nek iki ya sida kabeh. Oh. Ya paket to genawi sak paket. Aku ki bayi sampean ari-ari iki wis sak paket. Iya. Moh. Lho, Kowe kok bayi moh ya? aku ari-ari godres getih. Iya. Oh, jeneng. Mula bakune niki yo lek-lekan wonten dalem mriki, niki tasakuran karo tirakatan. Nek sing putri kuwi Mas, Nggih. niku dalem iki ora adoh saka omahku kono. Oh, pundi tlatah pundi? Solo Baru Sukarjo. Oh, saka kutha nyanyi dhewe to? Kok iso nyanyi dhewe? Omahmu endi? Solo. Lah Solo ki nyanyi dhewe yen loro duet, telu trio. Oh ya aja dibasake ngono ya bingung nek Kowe dibasake kurang ngono. piknik Solo, terus Kabupaten Paving. Paving ora enek, Karanganyar. Karang ki apa? Watu. Anyar ki wis ngarani. Heeh. Watu sing anyar ki apa? Paving. Nek ya ora enek delok ning peta lho. Enek ra Kabupaten Paving ngono ora enek. Sesuk tak gaweke. Alah. Oh iya ora apa-apa nggo tinggalan. Nggih digaweke. Aja to, apa kuwi? Lho mbok menawa ning sejarahe iki sing biyen sing gawe Mas Gareng ngono. Ayo. Ah, wis ora dicatet ra patheken. Ya ya aja nesu. Mas Gareng. Nun. Ayo niki gandeng ujube mantenan ta. Nggih. Kula tak nyuwun tulung panjenengan bawani sik. Mengke dandang gula Sidawasih, mengko langgame setya tuhu. Bawa panjenengan sing tak aturi, engko langgame aku njuk tulung karo adikku wedok Niken Salindri. Nggih. Oh, nggih. Nduk Niken, mang mriki Nduk, kene nyedhaki Mbah Kakung kene. Nggih. Kok Ngapa Mas? tembungmu lho nyedhaki Mbah Kakung lho. Mbok ya sing raru, Pak apa Pak D apa Pak Lek? Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Wis rada suwe babar pisan Ora krungu kabare. sajake rada Wong tansah dadi dadi rugi dekat lagi sepirang lagi. Selamat malam, Nduk Cahayu. Selamat malam, Mas Bayu. Ya, bocah kok saya suwe saya mempur, saya ayu, saya ayu. Wah, jan, muga-muga aweto sehat ya, Nduk. Amin, pangestune. Aweto laris, Amin. kuwato dadi wong sing kondang. Nggih. Amin. Nyontoh kaya mbahmu mburi niku. Nggih, amin. Niku wiwit enom, Mas Gareng niku wiwit enom nganti saiki lho. Napa jenenge niku arum mangambar. Kaya Mas Gareng niku. Sok bakale di air keras, ya ta? Ora. Rumangsamu aku hewan purba apa piye? Mboten ben ora ilang no. Emang leres Mbah Gareng niku saged dadi contoh. Nggih, heeh. Lek pengen viral niku memang gampang sekali, Ya. mudah sekali untuk viral. Betul. Tapi untuk mempertahankan sebuah nama yang sulit sekali. Lah, perlu nonyo Mas Gareng. Anu Iya. nyonto. Nggih, bar niki kula nonyone. Nggih, nyonto. Dalange angger duwite wis entek iki lambene omonge kleru ae. Ora nyonto Mas Gareng. Wong tua kok aku ki gumun karo bocah saiki iki, penyanyi-penyanyi saiki iki lho. Ngapa ta? Gawe klambi wae kok ora padha ki. Ora padha piye? Sing kene iki blirit, iki kok suwek-suwek bonggo ngapa? Inilah yang dinamakan kreasi. Apa? Kreasi. Kreasi. Iya, harus ada perbedaannya. Oh, kreasi. Ya? Heeh, lek kongko kaya mbak-mbake sing kae engko dikira gak ngerti, bapak-bapak ibu-ibu iki Niken Salindri bener perbedaane ngono lho, Pak. Sik, sesuk mbahmu wedok ya tak kon nganggo klambi kreasi. Ah, sesuk Mbah wedok disuwek-suwek. Klambine. Ah, itu Lho, klambine disuwek-suwek. Ana bojoku disuwek-suwek. Bojoku ki masih saya pakai. Oh iya. Iya. Suwek-suwek. Kan bahas klambi to, Pak. Klambi. Ora iso ke negatif kok, Nduk. Ya, sesuk Mbah Mbah Putri. Mbah Ti dikei anu selambu kenene klambi. Lho, apik kuwi anget kayak selambu. Kei selambu. Rumangsamu bojoku ki nyamuk kok. Oh, Ya, selambu. Kreasi kok. Kreasi yo kreasi nek ora selambu. Oh, saiki kebayak ki werna-werna potongane Mas Gareng. Ah, Kebayak klasik ya oke. kaya ibu-ibu, Iya. kebayak modern kaya Nduk Niken. Iya. Arep po modern ning ora ninggal karo budayane, ora ninggal karo kebayak. Betul, Hebat. Ini semi modern, Mas. Nggih. Ini ada versi kutu barunya. Ini kan kutu Nggih. baru, tapi Nggih. dikasih kayak gini Beres. sedikit Lho, ya. nganggo swiwi kuwi. Sesuk bojoku ya tak kei semi kok. Heeh, sesuk kei Apa? kutu, kei kutu. Kei kutu baru. Kutu baru kok kutu. Semifinal kok. Iya. Ah, Nggih. sik aku Iya. kangen karo iki anak wedok iki. Piye nduk iki mau teko jam pira? Putu. Iya, kok ndak ketok tuwek ngono. Putu. Ya emang putu. Putu wedok. Iya, putu. Teko jam pira? Kula wau dugi jam 9. Tekan kene. Nggih, jam 9. Rias saking Kediri. Oh, ora mampir hotel sik. Tidak ada hotel. Lho biasanya yang penyanyi kan dadane Kalau saya itu tidak perlu hotel, yang penting ada transitnya yang nyaman, sudah ada enek gentengnya, penting wis aman kuwi. Ora Oh, perlu neng hotel-hotel. Kowe arep dadan apa arep ngeyuk? Ya kan yang penting nyaman, Pak De. Tidak perlu hotel-hotel, nanti dikira orang sombong. Tidak usah mengada-ada kalau memanggil kamu. Nggih, Ya. heeh. Ora perlu angel-angel nduk niki Tidak wong perlu fasilitas mewah. Yang Padha penting ngelmune padha nyaman. aku. Pripun, sampeyan Aku pripun? lah ya saanane to. Oh nggih, anane apa digawa? Saanane. Karo nek aku malih. Ora. Pokok apa-apa kok kleru piye to? Saanane iki ya. Oh, negatif thinking. Lah ya enek darane ku ya dicipi, ora apa werna-werna ngono lho. Ngomong karo aku ngati-ati Mas, ngisor kali iki. Iki ngisor kali tenan to, Pak? Iya. Tenan. Ning aman ya. Eh, Lho, aman. ora sak-sake. Aman lho. Ning ngisor ki mau tas difoto lho, Mas. Heeh, Lah nggih. kok pring to, Mas? Iya. Iki nyonggo. Oh, lho mung loro lho, Reng. Ora, aku numpak kotak kene ya, Mas. Dadi mablong kok numpak perahu. Iya. Iya. Aja sembrono kok. Ora apa-apa, engko lek kenter ya kenter bareng sak rombongan ngono lho kok ya dipikir ngono. Iya yen aku ning dhuwur yen ning Oh, isor. wedi banget wong iki lho banyune surut. Kaya budas lho. Tapi iki istimewa bocah iki. Pripun? Ora mung kemasan ning keahliane ya patut dinilai. Ya, ora mung kuantitasnya ning kualitasnya ya hebat. Ning sakniki sampeyan nang bawa sik Mas Gareng. Bawa sik dandang gula Sidowasih Lah iki ngenekan nggo apa? langgam. Nyepelekne ngenean-ngenean. Lah. Ya wis ngonoan. Loh, ya wis padha wae no. Oh, ayo saiki gandrung. Perkara umur jangan menjadi masalah. Saiki anu karon sik dianggep niki sak umuran. Saiki wong tuwa mau ya akeh. Iya. Ayo. Akhir. Ayo. Eh. Pamintaku. Nah, gandrungan niken. Ayo. Alah, malah kayak wong tipes. Eh. Sing gagah, gagah perkosa sing Kaya mantene gedhe. Perkasa kok perkosa. Iki ya kleru meneh. Sing Kaya gagah. mantene lanang iki lho sing gagah lho. Ah, Ndi mantene lanang, Mas? Lah kok Mas Riki ning kono kene. Pam ndi ya. Ijin, Ayo. Pak. Pamintaku. Nimas Sido Asih. Sing digandrung. Ngono kuwi. Lah, mripate ra patek ketok bae. Wah, nek digandrung ning kono kok kliwat iki ngopo? Sosoke ning kene kok iso ning kono barang ki nyapa. Kuwi ya ayu kok. Ya wis karo kuwi ae, karo kuwi ae. Karo kuwi ae. Apa aku ya ora paten karo wong tua. Eh, Ken, Ken, aja Ken, Ken. Ben, wis ben. Wah, kok etok niken sik ra trimo iki piye ta? Niken, Niken, come here. Oh, kambiye kaya wong India kambiye. Lek gila karo aku ki ora usah ngono kuwi, Pakde. Kambiye barang. Ya, ya, sorry, sorry. Kuwi wong Jawa Barat kok kadhiek kadhiek. Come here. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Nganggo jegog barang apa kok? Dehe mok jegog. Oh. Ing sarina sawangine. Pomo ngene iki wis penak-penak ta, Mbah. Ha. Terus moro-moro aduh njewegur plus ngono terus moro ilang piye. Kok aja dedeli wong tuwa. Aku mancing. Kok kowe biur kowe apa? Mancing no. Aku dodok. Aku bagian iup. Iya. Mas Gareng, Yun. niki saking Mas Anggun, Mbah Surip, terus Mas Agung Bakar, Nggih. niki entuk saweran 300. Alhamdulillah. Iki kagem sinten, Jenenge wong Mas? rejeki iki tibane ora ana sing Niku dinggo sing nembang langgam setya tuhu. Oh, berarti kula nggih, matur sembah nuwun Mas Bayu. Ora dinggo sing bawa. Kagem sinten mau? Nggo Saking sing sinten nembang, nggo sing nembang saking Mas niki Mas Agung, Mas. mau? Oh, nggih, matur sembah nuwun sanget. Nggih. Sok sok meneh iki yen Alhamdulillah. nerangke mbok sing seterang sedini mungkin. Piye ta? Oh, dienggo Mas, iki sing dienggo sing nembang, sing bawa ora. Lah ya wis. Lah kok mbok sing undang, sing mbok undang kok aku. Njaluk tulung mangkeke niken ngono. Piye to? Kene kono ki piro to? Ora ana sak meter. Kok Ya njaluk kan, engko lek tarai Mas Bayu langsung nyampe ning aku, engko tarai Mas Bayu sombong ra gelem anu sampean. Nah, kok dikira nglangkai wong tuwek ya, Nduk. Heeh. Ayo. Masa wis tuwa ya jek butuh duit. Wong ya wis ora butuh apa-apa ae kok ya. Iya. Malah sing nom-nom ngene iki sing butuh skincare, butuh wedak, butuh barang kalih. Wis tuwa garek menikmati hidup. Aku ki tuwek-tuwek sing seneng royal kok. Kuwi ya butuh duit lho, Ken. Damel napa? Oksigen. Oh. Ya. Iya. Ah, ya. Men awake perkasa sehat. Udarane iki enak di. Iya. Wis ora apa-apa oksigen. Dadi aku iki entuk duit tak tuwoke oksigen sewanci-wanci panggunge ambruk ning banyu. Oh. Butuh suntik. Suntik, ya. Suntik. Tipes kuwi mau suntik mau. Yo. Tekan ndi ki, Ya, tekan guyung. Datan kinggan sarambut lamun ado caketing. Jenengan wae pun dongakne mantene napa dereng, Pak De? Wis. Kula sing dereng. Lah dongakno. Ayo. Muga-muga kagem Mas Riki kalian Mbak Nata de Koko. Kok Nata de Koko? Kok kaya panganan. Mbak Nata. Mbak Nata. Mbak Nata kali Mas Riki dadi pengantin sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng, cepet diberi momongan, semoga berbahagia selalu. Amin. Amin. Ki wis apik bener ning jane kleru. Lah kok kleru nih? Aja ndongake mantene, ndongake awakmu dhewe ndang duwe pacar. Ora penting, yang penting iki karir. Ya ta, Mas? Heeh, karier sik. Ijik sekolah ya ben sekolah sik. Ngono. Mikir pacar. Apa? Kowe ngandani apa? Ya ben sekolah sik. Heeh. Kowe karo aku ki padha kawin mudane. Oh, padha nome kawin kok ngandani rek kae ngandani. Lah aku isih sekolah isih SMA lho, mosok ya terus. SMA ra tau mlebu sisan. Tuwek ngeyel tak suntik tenan. Lah iya. Loh, sing salah ki sapa? Ya. Ada tanggingan. Yes. Iya to. Yen cedak. Iya. Ana wong tuwa kleru ora kandhani. Yen cedhak tansah mulat sida. Wis rasah diapik-apik elek bakale. Sida setu. Aja nesu. Aja nesu. Lah apik-apik ra itu. Ya apik apik apik. Ya apik apik. Apik apik. Mas Gareng sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Yo, Mas Bayu dibudalke. Jare mau njaluk dilem apik. Yo kuwi budalke jenazah kuwi. Masa ta? Jenazah iki kudu sae apa sae? Lah kudune iki sae kan bahasa Indonesia kan bagus. Ha. Lah mosok jenazah harus dibudalne bagus apa bagus? Bagus. Bagus. Budalke ngono. Berarti nek wong mati iki jenenge wong apik. Iya lho. Lah Lah. timbangane kok ora dibudalke dilatih kirek. Ngono kuwi. Iya. Indomie Lan mie goreng. Mintuna. Indomie lan Mintuna. Ayo Nimas bareng anetepi wajib Be sida aseba. Wih, nanti anangnya kone lho. Anu, sukmane kae. Oh. Brian, ayo. Brian. Weh, sampun, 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 pun. Oksigen entek engkon. Ya, langgame, Nduk. Aku ben, aku mbok siksa ora apa-apa. Waton si Asih iki sing nyedhaki aku. Waduh, Dede. Ya. Ya Cayu. Ya apa to? Mas aku jongkrok-jongkrokne lho, Mas. Oh, ngomong kok senengane ngono kuwi karo bocah kok mbok yo sing halus. Sing halus apa piye? Nggih, Oh, lek ra ditunggoni karo sing ayu ngono mbek aku mepet-mepet Lho, kok bareng tunggoni sing ayu Eh. delokan sampean kok lek nganti mbak iki gelem sampean wong digrogoti tok. Sampean ki wis tuwa, kudune sampean ki sadar diri. Apa iya to? Iyalah. Ah, lek nganti wong wedok sing luwih Enom, gelem karo sing luwih tuwa. Kuwi berarti garek ngenteni dina. Ngerti apa gak? Buktikan. Ya. Iya. Aku kang setya satuhu wit bit nganti saiki. Bapak sani. Lahir batin kuwas nyata. Nano nano. Yuk. Mugi lestari. Ya. Monggo. Salam hangat mring temanten anyar. Dua kali. Yo. Alhamdulillah. Apa Mas? Dalange kena azabku. Ngopo ta? Ket mau ngerjani aku lampune mati ra kuwi. Ndak, itu tadi sedang apa perbaikan aja. Tadi itu saking kepanasan. Oh, terus oh ya kan ya. Dimatiin sendiri. Oh, dimandek-mandekke ya kan, dimandek-mandekke. Iya, dimati-matikan sendiri. Wi, wi, belanono aku wi. Aku golek bola wiwik to. Wiwit kok wiwik. Wiwik kok. Iya. Alhamdulillah. Nduk Niken, matur nuwun karo Mas Riki ya. Niku jane rak acarake wis rampung wingi bengi. Oh. Ning saking kepengine ditunggoni Nduk Niken Mas Gareng, lah niku nganti dina iki acarane isih dilanjutke. Oh, begitu. Nggih. Terima kasih buat Mas Riki. Siap. Nggih niki yo wiwit ngaturke nawala sik. Niki wonten nawala sing tak tampi. Menika nyuwun Grajagan Banyuwangi kalian pepeling. Katur dateng Mas Riki dan istri, selamat menempuh hidup baru. Saking Mas Rian Anggalih, Biro Swasta CV Rian Tur Ngawi. Nggih. Nggih. Mangga diaturke sik niki bawa dandang gula pepiling. Nduk Niken gen dikancani karo Mbak Suci, karo Mbak Dita, karo Nduk Eka Prihatiningsih. Mangga ayo Mataram, mangga. Terus. Ae ao e ao e. Ngetan bali ngulon noe. Iki dong apa iki? Dong apa derene iki? Ora apa-apa, Mbak Eka. Dalam Yong. Ya iki jatahmu 50. Ya iki kene. Terima kasih. Ayo Mbak anu Niken iki. Itu jatah ini 50 ini. Nah, ayo. Terima kasih. Suci, kene bagian-bagian. Ayo. Dita. Ayo kene. Oke. Mas Gareng. Apa? Ayo. Layange diwaca niki, layange diwaca. Iki enek bagian. Tolong dijelaskan lagi. Ora apa sindenmu iki buta huruf to? Lah ngapa ta? Kok ora ngongkon sindenmu ngekeki dhuwit tok. Ben adil kabeh iki nek gaweane dhewe-dhewe kok. Iya. Ya kan ya. Seharusnya tuh bersyukur loh Pak De, sampean ora dicekeli duit, dicekeli layang. Cekeli layang tak gadekke kok. Lah iki hurufe iki. Kuale. Kuwalik kok golek hurufe ya. Ngene iki lho akibate wong bet pipis iki. Hubungane apa wong maca karo Lah sambel tok ngempet. Iya. Oh nggih. Lho, apa kok oke? Jare kon maca. Wis tak maca ki lho. Dadi wacane nggih. Unine kuwi mah piye? Unine. Tutuke apa ora? Ayo. Rasa. Nyuwun lagu Grajagan Banyuwangi kalian Pepiling. Nggih. Katur dumateng Mas Riki dan istri, selamat menempuh jalan baru. Hidup baru. Lah kene kowe ya iso maca nyok. Oh, wong kok apa ora kabeh ora enek sing bener to ucape. Ora bener maca tok ora entuk duit tok. Ketoke sampean ki lagi PMS Pak De. Apa kuwi? Apa PMS. Apa kuwi? Biasane wong wedok ki lek lagi PMS ki hawane nesu-nesu wae. Oh, aku lagi yo. Alah. PMS ki apa ora mungkin. Metu kuping kaya. Saking Mas Rian. Heeh. Apa ki? Anggalih Biro Wisata CV Rian Tur Ngawi. Siap, matur nuwun. Nggih, wah. Ah, wis tak waca ndi? Lah ya wis kok. Lah 50. Lah wong wis didum kabeh sah kok. Sudah rata kok. Wis didum rata kabeh kok. Sindennya itu lho Iki apa wetone Bayu ya karo wedokan kok lomo iki. Karo aku blas. Aku trimo Mas Riki. Trimo Mas Riki ya trimo kae manut aku kae kok. Oh iya toh. Ora bolongku toh. Ayo dibawani sik, monggo dibawani. Ayo bawane wiwit saka Mbak Eka Prihatiningsih. Nduk Eka. Dalem Byong. Piye kabarmu? Pangestunipun baik-baik saja. Panjenengan pripun? Sehat. Ya lho golek Niken iki lho. Oh, Mbak Niken. Iya, Dik. Halo lho. Oh, gede aku kok. Kok iso Dhuwur aku kok. Mang jelasne ta Byong? Coba jejer. Kula kalih Niken jejer. Heeh. Dhuwur aku kok. Kowe arep Sik to Ken, nek menurutmu ngono kok iso kowe nyeluk aku Dik, ya aku kelas piro? TK ada. Ngawur. Aku lagi daftar PAUD sesuk. Lah kok wis tates omongane. Kok bangeten lah ya mulane cerdas. Kowe jejer Eka ngene kaya nggo termos. Nah aku karo Niken kaya nggo termos. Lah nek Niken jejer jenengan, ayo Ken coba. Coba jejer Ken. Lah dalah wis. Niken kaya arep nyuntekke mbae. Ya bener ajane. Ki sesuk arep tak terke suntik ben sehat Pak De. Check up itu penting. Ora ngopo. Wong apa-apa ora beneran. Ora iso. Kabeh kok elek rumah sakit. Aku wis gawe nesu dalange, gawe nesu sindene. Aku digawe nesu karo sinomane iki. Lah ngapa? Wancine aku nyambut gawe suguhane metu. Sampeyan aja gelo. Apa? Engko Mas Riki sak keluarga wis nyiapke kanggo jenengan dhewe khusus. Matur nuwun, Mas Riki. Nah, sampeyan ngadeg darane metu sampeyan ora bakale kok disiapke khusus nggo Mas Gareng. Matur nuwun, matur nuwun. Sop, sego soto, pecel, jeruk, teh dadekke sak kresek. Buah. Wis. Kuwi turan. Karek di blender diombe. Wareg. Kaya jus wae. Ana ta jus sop. Yo, diaturke bawane sik. Heeh. Yo saka Mbak Dita, Dita. Yo. Yo. Wasitati. Sing didelok sing cewek sing ning isor terus iki apa to Mas Gareng kuwi? Lah witekno sing ning omah ya wis ora kaya ngono. Ya diglenthek. Ayo. Diklantheki gambar tempel kok. Wayahe Mbah Uti iki tarik benang ya, ditarik ngene, disetrepless. Kae malah tak kawat kok. Kok sik to tarik benang kok distrapler ayo distrapless. Lah iya to, ben kersane mboten kisu to. Kok oh tak laporke Mbak Putri. Kok genep ping 5 engko lek anu udele malah ning kene. Ya, ya Dit. Sakek prawinase. Ngeling nganak wang urip ning donya. Wah, jan. Ndoro Gatot Kaca nonton wayang. Ndi Gatot Kaca? Kae mabur dhuwure. Nggih. Hati-hati lho Pak, ora jiblok nggih. Ampun nggih. Pacane kaya wong mancing lele ngono lho. Ayo, anu. Bebesan mong mampir ngombe. Ngrungokke Dita Bawa karo ndelok Mas Gareng karo ngematke bakso. Wah, enake ora jamak. Mangkoke jan persis kaya klambiku. Lah iya. Warnane. Heeh. Lah iki mangan bakso kaya mangan kowe kuwi. Ayo, genti Mbak Suci. Bakso. Salat kelima waktu. Pentole cilik-cilik medhit ora majan. Mangkoke cilik pisan. Pentole cilik-cilik pisan. Le, kuwi kembangan mangkok kok diurek-urek. Kudu tansah dipun lampahi. Alhamdulillah. Bapake pelit, anake lomo. Matur nuwun ya, Nduk, aja tiru bapakmu. Ya, Wis tenan muni ngono. Lah wiceno. Oke, Sing ngekeki anakmu. Oke, Ken, aku mau ngamanah. Saka Mas Riki, 1 juta buat dirimu. Ya. Iki saestu ta, Mas? Asli, aku ora ngapusi. Iki Heeh, tenan. Wis to, asli niki lho, nek ora percaya estu. Kula. Heeh, Mas Rizky. Soalnya lagu napa Mas Riki? Mas Riki. Oh, terserah, pokoke manut, Mas Riki. Nggih, heeh. Soale kowe kulino ngelem aku apik anak sing ngelem cetil ora sah tak kei. Ya ora. Tak balekke anakmu. Tak balekke. Ya nek yo, apik bapakmu apik anaknya. Gawa ya, bapakmu apik anak. Ditampani. Endi? Endi? Apane? Saka Mas Riki. Ya, iki jatah iki asli lho. Muga-muga swarga donya papanmu. Apik nek kok nyeleke dongane. Ya. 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 Mas Riki iki ngerti karo aku. Engko mulih kok kene ana dana kenakalan. Iya. Gandeng wis ditampa sawerane to Mbak Yu Mbak Yuku. Ayo, sik. Dadi bawane jadi tutuke Mas Gareng. Yo. Bawane tutuke Mas Gareng. Setuju nggih? Setuju. Lanjut. Sing nembang nggih Pak Gareng. Ora samene mungsuhi aku. Iki jane panggung wayang kulit apa sarang penyamun? Iki kanca-kanca ora sana buwi Pak Gareng gen karaoke. Iya. Ayo. Ayo. Iya ya. Kok le mincuk-mincuk kaya brutu. Pak De. Wis entuk 100.000 ping 10. Pak De, kowe kan kadang ya wis tuwa lali, tak gawake wae sik. Eh, kowe iki nyinden yen bengi yen awan nak nyopet kowe. Ora kena. Yo, tutuke, Mas Gareng. Ayo, yo, yo. Bawane tutuke. Ya. Ya tetep tak lakoni. Ya iya, kudu. Mangano bakso. Iya. Ayo. Eh, do, Widodo. Aja gelem ditinting wong. Ora krungu mangan bakso. Ora krungu. Jare yoga-yoga gen mangan bakso. Nek kene iki kowe kon nabuh gamelan. Ana wong arep nembang kok tinggal mangan bakso, muga-muga kloloten. Lah jare mongkon mangan bakso kabeh, tak nyanyi ngono. Aja wong maem nek diganggu nek keselak. Do, tintingan kok tak pundhutke permen. Nah. Ya. Salat kang limang wektu. Wah, iya. Lho apik lho kuwi. Oh, sing gedhe pancen TLK. Apa? Telek. Lah ngopo ta? Nintinge dhuwure ra omong kok. Yo. Oh, bales ke Pak De iki lho. Pak De Gareng LC jare. Apa? Lencong jare. Yo. Kudu tansah. Iya. Dipun lampahi. Ya, iku iku cagak agama pakartikan luhur ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya akhir. Ngapa ta? Kene napase wis entek ra didegdegke. Kowe enak dodok. Kene iki sing ngeden ora tekan-tekan gone. Yo buka celuk sik, yo buka celuk saka niken, mangga. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha didake. Ngaten wis semandang wayahe sembayang. Natapi wajib gawe pangeran. Yo, irama seger. Monggo. Monggo kur sedaya. Yo. Wajib dawuhe pangeran. Salat jati. Limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah tasih tumakninah, luwih sabar yen berjamaah. Sholat keyakinan wae kita unggah. Mari manisan nanggapi rayakan pinangan sholat sunahe. Jono iku perintah agama, elingono ing donya mung sedhela. Sabar masane kuwasa yen kepengin besok munggah suar. Alhamdulillah, terima kasih, matur nuwun. Ayo Eka, Suci, Mbak Dita lenggah sik. Nduk Niken. Mas Riki diparingi lagon wewayangan. Oh, nggih. Ayo. Iki yen iki bocah iki all-round, sing anyar ya, sing lawas ya mlaku. Apakah arti nama Niken? Ayo Mas Gareng, Niken ki niki niatnya dari kecil kepingin jadi seniwati sing pinunjul. Terus Ken? Ken napa-napa mawon saged menika all round. Nggih, Oh, klasik ya iso. Sing modern ya oke. Terus Salindri. Saben dina isih tetep sinau nadyan saiki wis payu. Terus Lin Ha, lindungane sing digatekke ya lindungane Gusti sing murbeng dumadi. Terakhir Dri. Ndri iki lho, iki lho ndri. Apa? Driat. Dri apa tembunge Jawa? Driyo, driyo. Driyo. Heeh. Driyo. Ya ati. Ah. Driyo atine apik. Nggih. Dadi iki yen apik kok aja mung apik wujud jaba, saatine ya kudu apik becik. Nggih. Tak dongak-dongake atimu apik, Amin. ketemu rejeki Amin. ya. Ngono aja lali karo bae. Berarti kudu ndelok apa? Kudu golek jodoh sing jenenge rezeki. Aja rejeki iki beda. Rejeki ora, maksudnya iki ketemu rejeki iki anu apa ki jenenge ya iso materi, ya iso pasangan. Nggih. Ning sing baku ketemu rejeki, sing baku kanggo sagamu urip nganti mati kuwi ngelmu. Amin. Ngono Piye ya. digatekke, Nduk, welinge Nggih. bae. Tembungmu piye? Digatekke welinge bae. Nggih, mumpung tasih urip mangkane Lah, kula gatekke. kudu aku lho. Iki ketoke klop iki ketoke. Ayo. Seneng yen aku mati iki seneng. Ya ora to, Pakde. Terus sing yang selalu mensupportku, yang selalu membikin lucu siapa kalau bukan jenengan? Lah kene yo Oh, ngerti. Ayo aja ninggal sik, Mas. Arep aku iki duwe kanca gareng akeh. Ning Wah, ora. Aku wis entuk informasi. Wis. Kalau wilayah Ngawi khususnya kene iki gareng ya wis gareng sing original ngene. Nggih, heeh. Ayo, Saya wewayangan diaturke sik, monggo dilanggamke sik, monggo. Yo, diaturke. Yo, Nduk. Ya. Ayo Mbah Kakung, rada seru Mbah Kakung. Mbah Kakung. Niki Ya. buka celuk. Nggih, heeh. Wewayangan kang ridu ora ilang saka ing pantulu, endah pasrianmu sliramu jejangkong atiku. lerena sik, lenggah. Nggih. Ora anu ge lenggah sik. Ah, kono bali angkrem meneh. Ya Mas, oh, saking laris iki bangsa nggon tenggorokan iki aja dipeksa. Oh, iso rusak pita suaranya. Nggih, mongko toko ora enek sing dodol. Wah, balik kene ya suwe. Niki nyuwun sambel kemangi. Oke. Oke. Kalian katresnan sejati. Yulimbuk sampun supe mirsani Yulimbuk kalih Nduk Niken tanggal 1 November wonten Keras Wetan. Oke. Menika Bu Carik. Oh, siap Bu. Kuwi aku mbok jarak kuwi. Eh? Aku mbok jarak. Bu Carik, Mas Garing Bu Carik. Pokoke wayangan ra nganggo aku udan deres lho Bu Carik. Bu Carik, Mas Garing Bu Carik. Nggih. Mboten, ampun digugu omongan kula. Mboten wong Bu Carik niku piyayi iki luwes, Mas. Nggih. Bu Carik niku piyayi sing seneng gojek. Lah iya. Yai niku. Bu Carik gampang kowe wis sing ora nawake. Ora nek kaya nggih sing tak tawake wis. Tak tawake ning terminal kuwi. Mangsamu angkot kuwi. Yo, Mbak Ayu, ayo rene. Rene cedak Mas Gar yo, serampat. Monggo yo. Bisa Kas. Yo. Apa? Arep takon, Piye? sindenmu iki telat ngombe obat. Kok telat ngombe obat piye to? Sepolahe kaya ngono e, Mas. Ora usah kaget, kabeh ngono. Nek tak klumuke sing ngono-ngono kuwi Ya aku wis, ora ya wis, aku maklum. Tak tekon. Sing waras-waras mboten betah ten mriki. Iya. Ah, wayang iki kolektor barang antik. Iya. Kok sing buri-buri tak goleki ya sing pedhot-pedhot kuwi tak klumuke. Dadi siji ya ta. Basa mantan adu jago tak iso demung ya ra. Ya, wong kabeh iki malah kuwi pahalamu gedhe. Oh, Ngopeni nggih. wong. Iki jenengmu sapa, Nduk Sayu? Nami kula Wadi. Ah, ah. Nggih, nderek tepang sedaya kemawon para kadang nggih. Nami kula Diah Ayu Kusumaning Tias, Jiwalakaji Kokok Beluk. Oh, pancen rada sentet. Ngapa ta? Wong jeneng kok nganggo kokok beluk. Lah kuwi jeneng iki ciri wanci lene gawa mati Nah, niku. kuwi. Oh, iya. Ah. Ora omahmu ngendi, Nduk? Kula asli saking Kota Madiun. Oh, kuwi cah Madiun. Cedak to. Nggih, Kowe cerak. kowe kok iso polahmu kaya ngene iki apa pancen darah seniman? Niku bapake dalang, ibuke penari. Bapake sapa? Mas Yogi Bagong niku dalang Madiun, Oh. ibuke penari, adine niku dalang cilik. Ngono. Oh, alah ya wis lumrah yen ngene. Ngertos, jenengan ngertos. Heeh, iya, lumrah yen polahmu kaya wong kurang saon ku lumrah. Kok kurang Ya, saon aja pripun ta. to? Iya. Mula anu ayo iki ana sing ngersake sambel kemangi. Terus anu Mas Gareng jangan lupa ini acara didukung saking wedding organizer Yayan Pro Guyung. Oke. Niku melayani rias, hiburan, sound terop dan lain-lain. Amin. Ayo, engko sapa sing kagungan kersa nggih ta? Gelare kaya ngeten iki. Pokoknya- Iki dienggo orkes Melayu ya masuk, dienggo wayangan ya hebat. Masuk Jos. jangan khawatir, semuanya akan dilayani. Buktinya malam hari ini. Lah, ngapa buktine? Ora duwe nggon, kali dadi panggung. Lah iya. Lho, kira Kreatif nggih, Pak. Kreatif. Kreativitasnya pihak IO. Nggih, pokok dimanapun tempat pokoknya iso digawe senyaman mungkin. Nek wis karo napa niku wedding organizer Mas Yayan Pro Guyung niki. Nggih.